mlebu swarga laku ala uripe bakal rekoso lintang-lintang numpak andong ngebel kliklong gaya-gaya saeko kantong bolong api ing andong adendang goyang semarang iringane bonang kandang rebab kembang ilang samar atiku ora sumeleng ora jemplang ngendang goyang semarang klintong-klintong numpak andong ngebel kingkong gaya-gaya saeko kantong bolong adi ngadang adendang goyang semarang imbalane bonang kendang rebab gambang ilang samaratiku ora sumelang mergur ora jemplang komandan goyang semarang klintong-klintong numpak andong ngebel kliklong gaya-gaya saeko kantong bolong api ing andong adendang goyang semarang iringane bonang kendang rebab gambang ilang samar atiku ora sumeleng ora ceplang ngendang goyang semarang ayo ayo klintong-klintong numpak andong ngebel kingkong Graya-graya saeko kantong bolong adi ingatok adendang goyang semarang iringane bonang kendang rebab gambang ilang samar atiku ora sumelang ora jamblang kumandang goyang semarang klintong-klintong numpak andong ngebel kingkong graya-graya saeko kantong bolong adi ngadang adendang goyang semarang ayo imbalane bonang kendang rebab gambang ilang samaratiku ora sumelang ora cemplang tumandang goyang semarang klingklong numpak andang ngebel kingklong klingklong graya-graya saeko kantong bolong api ing andong adendang goyang semarang iya iringane ayo kendang rebab gambang ilang samar atiku ora sumeleng ora jemplang ngendang goyang semarang jajaki penegara patang perkara nomor siji nganggo ilmune ulama nomor loro adile pamangku kuasa nomor telu wong kang sugih kersa lumo nomor papat wong kang pikir alilmu papat mau syarat jejak negara mungkin negeri kita lebih ing dupito dan ramayam atas saking isambiko Allahumma sholli wa sallim ala
daimatan bidawami mulkillahi Panutane wis arupa pondo donya ninggalake Quran hadis lan agama ora nurut pituture wong tuwa ngalor ngidul loro amplop adol swara oh becik ketitik ala ketara alaku becik bakale mlebu surga alaku ana uripe rekoso ada manungsa lan ada sing kuwasa Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi wis bener tenan dawuhe para ulama kan kepencot kedudukan pondo donya mesti ante pundake wong liya laku zalim serta gerah padha bangsa oh wis padha lali ora padha rumangsa tumindahe koso iku bakal disiksa asik koyo damai mas siksa akhirat bakal mlebu neraka Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi oh jejeki ponegoro patang perkara nomor siji nganggo ilmune ulama nomor loro adile pamangkuwasa nomor telu wong kang sugih Gus Lumo nomor papat wong kang fakir ahli donga papat mau syarat jejeke negara mugi negeri kita tebih ing rupeda tentrem ayem adoh saking sambikala Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi oh panutane wis arupa bondo donya ninggalake Quran